gugur rupa ayu tawa bagus sik enom seger lumrah jajal tuwek. Karisma sik enom ayu seger jajal tuwek. Enten ana 20 tahun kas umurku wis swidak. Ora ya wis ora kaya iki. Nggih, nek wis tuwa ya Allah, nggo awak wis ringkih nggih napa mboten? Sik enom-enom awak seger ambune wangi jajal wis tuwa. Wah, nendi-nendi gawane basem. Sing kakung ya ngono, nom-nomane ya gagah. Jajal nalikane tuwa. Ya Allah, apa meneh kok lara-laranen ngono. Apa-apa ora iso dhewekan. Ya repot. Tapi kalau semuanya gawe dasar agamane apik, akhlake apik, ibadah ya sregep. Masya Allah, bagaimanapun bentuk wajahnya dan juga rupanya, tapi akhlake apik akan menutupi segala kekurangannya. Lho nggih napa mboten? Oke. Dadi siji rupa, loro bondo, kula sugih. Bondo Bandung Bandar Bandoso omahe model gedhong magro-magro manggon ana pinggir embong sing nyawang padha domblong nganti nabrak ngobakul gentrong. Jebul imane kosong agamane melongkong senengane nganakne duwite uang. Totoler mun ana donya kajen keringan amarga sugih bondo tapi ana akhirat dadi inti neraka. Alu ora pati sugih tapi cukup agamane teguh imane kukuh. Uripe nalika ana donya ayem tentrem ana akhirat uripe uga seneng. Allahumma amin, Allahumma amin ya robbal alamin. Menikah karena harta itu ya memang penting lho Mbak. Dene melarat nganti ora iso mangan ya susah, ya betul. Tapi wong urip niku ngaten, walaupun kita menemukan pasangan yang kaya hartanya, tapi orang duweni rasa syukur, sugih ya iso melarat nek mung nuruti gaya hidup. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Akeh titike bondo itu tergantung si pemakai. Syukur lan ora akeh bondo model kados napa kemawon. Tapi kok duweni sifat serakah, ora duweni syukur dateng ngersane Gusti Allah. Sugih wis ora umum, gajine wis ratusan bahkan miliaran. Lho, sik panggah wangi ngapusi rakyat lho, pertama bareng dioplos. Lho nggih apa mboten? Meneh ra serakah ra syukur ya ngono kuwi. Kurang ae. Tapi nek titik senadyan tok bandane niku titik, tapi disyukuri ngoten yo ndadekne rumah tangga tentrem walaupun makan hanya sepiring berdua. Wah, tapi kok bisa menerima urip yo ayem. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Mas Irfan, menikah karena harta kuwi ngono yo penting, tapi jadi laki-laki harus punya harga diri. Ojo ngerabi bojomu krana wong tuane sugih, jangan ya Dik ya. Apa meneh aku besok urip kudu penak mergo entuk warisan saka wong tua, saka maratuwa. Itu laki-laki nggak punya harga diri. Loh, jadi laki-laki itu harus punya harga diri. Sugih berdiri di atas kakinya sendiri, hasil dari keringatnya sendiri. Niku luwih hayem entuk warisan saka wong tua lan maratuwa. Bonus deh, alhamdulillah, ojo ditolak lu ngono. Loh, tapi kan orang ngarep-ngarep. Ojo mau ngarep-ngarep ngopo wong tuaku karo maratuaku wis sugih, ngungkang-ngungkang wis entuk warisan yang wis sugih lapo dadak kerja lah. Iki ngono males ganti napa ganti penggawean namanya enggak punya harga diri. Nggih napa mboten? Laki-laki harus punya usaha, harus punya harga diri, ngopeni anak bojo dari keringatnya sendiri. Setiap tetesan keringat seorang laki-laki yang mencari nafkah untuk keluarganya itu menjadi penggugur dosa bagi dirinya. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya robbal alamin. Rabi krono bondo, tapi bondo sing keprimen. Pengen urip ayam tentrem niku anggone golek rezeki kudu sing halal. Ojo sampai ketutan barang haram. Lho pangapunten zaman sakniki niku ya Allah, sapa sih sing kepengin uripe susah? Ora ana. Nggih napa mboten? Mboten nenten. Tapi senantian to gak pengen urip susah. Yuk jangan terus mencari rezeki itu menghalalkan berbagai macam cara.
wal-wal gedual mbuh sepatu mbuh sandal mbuh pelasi mbuh trepan mbuh gulem mbuh bantal mbuh kodhok mbuh kadal pokoke ra konangan kalau duntal mulane nyengkal so nikmati yo kial-kial. Ya Allah, ya Allah. Niki na donya seneng tapi susah nenggone akhirat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih mungguwe Allah. Mulya niku ora karena bondo pangkat derajat. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, tapi sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan ngelampahi amal kesainan. Mangkane nalikane pikantuk nikmat sing luwih aja dadi wong sing sombong, nalikane dadi wong ora duwe ora usah cilik ati. Dudu ayune dudu bandane saged yo sak pira kuwi nadane mandut kula mawon nggih. Mandut aku. Dudu ayune dudu baguse acine menungso munggo pangerane nanging atine budi pekertine tindak tanduke ing saben dinane tindak tanduke ing saben dinane ya Rasulullah sakmono nek manut nadane jenengan sak pinten to nggih sakmono ya Rafi'asya ni wadaraji. Nah niku sing urung temu nadane. Karo mlaku. Yo bareng-bareng. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'asya ni wadaraji. Diwal karami ya uhailal ju diwal karami tutu bandane tutu pangkate munggu heng pangeran iman lan takwane nindake ninggal larangane beso amale diundo-undo dhewe beso amale diundo-undo dhewe. Sedap nadane dereng kepanggih mengki dipadosne lagu liya mawon kok sing mumet aku kok angel soalnya nadane nanti kok ana sing bledru niku mesti ngetut kok timbangannya kok blaen teko tengah-tengah gitu ya selawatan bareng-bareng tak klodaya ya mbak. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'al syani wa daraji atfatayaji rodal diwal karami ya uhailal ju diwal karami. Nah kuwi ketemu jan ki apa kurang kopi ngono apa piye to jane yo eneng lho rupane ayu ora mituhu besok kuripe bakal dibandu senadyan
yen wonge tampan ra duwe iman kapitunan baguse rupa atine Allah faedah apa urip tanpa guna faedah apa urip tanpa guna ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'a sya'ni wa daraji ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'a sya'ni wa daraji ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niku krana bondo. Bondo niku namung titipan saking ngersane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kula jenengan sedaya nalikane napa nikmat saking Gusti Allah Mas Irfan dengan Mbak Fitri. Bondo niku titipaning Allah. Gawene kepripun niku tergantung awake dhewek. Suwarga neraka gumantung awake dhewek. Usahane nalikane urip dhateng ngene alam donya, nalikane pengen ridane Gusti Allah, pinaringan nikmat bondo akeh niku aja sampai dadi wong sing sombong. Nggih napa mboten? Aja dadi wong sing sombong, apa meneh dadi wong sing cetil. Jangan ya Dek ya, jangan. Harta itu titipan. Apa meneh sugih sithik kok sombong, ra patut babar blas. Ngapunten, zamane Kanjeng Nabi yang sombong dihancurkan. Abu Lahab, Abu Jahal. Zamane Nabi Musa sombong, bandane kathah ra karu-karuan. Korun entek. Firaun ngerojo, bahkan ngaku Tuhan, mau dituhankan, dihancurkan oleh Allah, tenggelam di laut merah tertelan badai. Gak gede-gede, nek jomblak. Ini sombong, awe dhewe nang alam donya, pinaringan nikmat akeh titik kok sombong. Mobil sitok kreditan rong lunas wae karo tangga sombong. Ra patut sae. Nggih napa boten? Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Jangan suka merendahkan derajat pangkat orang lain, apalagi sampai merendahkan profesinya orang lain. Apunten lho, kepala ini tempatnya kehormatan. Nggih napa mboten? Awake dhewek niki sirah kok dijeguk, nesu napa mboten? Gelo napa mboten? Gelo. Tapi nek bokong diceblekno ya masih ada maaf. Nggih napa mboten? Umpamane kok Mbak Fitri ceblek bokonge karo Mas Irfan malah ngaleme kumat nyapa, malah ngono. Karena apa? Kepala tempatnya kehormatan, sapi-apike bokong dilunggui. Tapi ketika kita ini posisi rukuk, niki kepala, punggung dan juga bokong itu harus sejajar. Nggih napa mboten? Maksudnya apa? Di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Sing bedane namung iman takwane. Luhuring tumrap nungsa hamung iman lan takwane. Dawuh kang sanyata lumantar Al-Quran suci. In
akramakum indallahi atqakum. Sejatine wong sing paling mulia saka sira mungguing Allah ya iku wong sing paling takwa saka sira kabeh. Bondo donya kang den puji pangkat derajat kang dhuwur iku pepaes niku napa perhiasan iku pepaes donya kang bebida nggodha hati nggodha imane menungso niki kok lena karo gebiaring donya bondo malah digawe maksiat duweni badan sehat lali ibadat duweni anak ora tau diparingi pendidikan agama ya Allah nganti tumekaning pati ra gelem to tobat siksane neraka jahanam tumrap kang do lena terima kasih. Jadi monggo Allah mulya ora krana bondo pangkat derajate tapi iman takwane. Niki lho kepala, tempat kehormatan tapi ketika sujud kedudukannya tidak boleh lebih tinggi daripada bokong. Nggih napa mboten? Berarti kehidupan di dunia itu roda itu berputar. Nasibnya menungso sing panggah ngerti Gusti Allah. Siji pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima bondo Allah segala penentu. Saiki sugih mengko melarat, saiki melarat mengko sugih. Kalau Allah mengendaki kun fayakun jadilah mula terjadi. Nggih napa mboten? Sawang karo wong eleh, wong kaya to kae turunane wong sugih kae. Wah, ra umum sugih. Perusahaan gede ora bakalan entek pitung turunan, tapi kalau Allah berkehendak menghancurkan dalam waktu nggak lama bisa saja hancur habis. Tapi sing gak duweni apa-apa tapi nek Gusti Allah ngersani diangkat derajate dadi wong sing mulya ya Allah semudah membalikkan telapak tangan nggih napa mboten nggih ya Allah dodolan es teh lho susah nangis direndahkan, dihina, dicaci, tapi dalam waktu hanya semalam saja Allah ngangkat derajate mau nih gak duwe akhirnya tadi wong sugih bandane duit sak lemari ra kurang lho nggih napa mboten inilah kehidupan makanya dadi manusia sombong niku mboten saged kita ini sama-sama berasal dari tanah dan akan kembali kepada tanah ngono penaringan nikmat bondo jangan terlena seneng sedekah amal jariyah mana malu min sedekatin bayas tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah sedekah jariyah lah mbak zaman saiki wis dadi wong loman nulungi ngono iki panggene sing maido mbak rumuse wong urip ngono kuwi kok ana sing seneng mesti ana sing pegel nggih napa mboten ana sing ngelem sing maido mesti wonten laler-laler dalam kehidupan kita itu pasti ada tapi kita jangan pakai ilmunya laler hidup jadilah pakai ilmunya lebah laler niku senengane mencrok barang reget jadi senengane melu campur mau jojoki barang reget yang dihasilkan kuman dadine penyakit nggih napa mboten nggih ngrusui tok gawe rusuh tok gawe geger tok gawe rusak tok niku laler pengumuman tapi kalau lebah niku sing diencloki barang resik yang dihasilkan madu itu baik untuk kesehatan lho niki nah niku loro rabi krana bondo telu krana pangkat iya nek sing dadi pejabat terhormat tapi ngono wis purna dadi purnawirawan balik dadi rakyat gelare wong kampungan yang wis pensiunan balik wong kampungan ra bisa mentang-mentang mergo pangkate wis ilang pensiun
kan wis mantan nggih napa mboten. Kenyataannya zaman sekarang banyak orang yang tinggi pangkat derajatnya tapi ternyata hidupnya nggak tenang, nggak tentram karena banyak hujatan. Mereka nyawa kok banyak hujatan nalikane senajan to kanggonan pangkat derajat tapi ora amanat malah dadi pengkhianat. Naudzubillah. Sing nomor 4 nikah krana iman takwani, insya Allah niki sing dadekake rumah tangga ayem lan tentrem. Niku umpamane bojo ayu ora ayu, ganteng utawa ora ganteng, sugih utawa melarat, pangkat derajat utawa biasa-biasa saja, tapi kalau nikahnya dibarengi kanthi iman takwa, insya Allah urip panggah ayem lan tentrem, nerimo ing pandem diridani Allah. Allahumma amin. Ikhlas makfirah. Rumah tangga niku mesti ana bengkreke. Yang namanya perselisihan rumah tangga niku enten wajar nggih napa mboten? Bu, Ibu, jenengan nggih tau geger kalih garwane napa mboten? Matos nggih Pak? Tahu rumah tangga nek kon mulus terus sih. Nonsen. Dia mungkin lah nyau, nggih napa mboten? Iya, tapi yang membuat rumah tangga jadi berwarna itu ya seperti itu. Ketika ada perselisihan, rada engkel-engkelan, tapi salah siji gelem ngalah, akhirnya akan timbul kemesraan yang menghangatkan. Lo kan ngono. Siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja ora karene dadi geni kabeh munda kok. Bong, ibarat gelas nek kena bentik tapi aja nganti pecah. Mas Irfan, Mbak Fitri, kembang mawar, kembang kenongo. Bu, Pak, kembang mawar, kembang kenongo. Mawar maneka warna cobane, kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono. Nalikane tukaran gegeran niku lho, aja eling sing disawang eleke tok, salahe tok, tapi ingatlah perjuanganmu, ingatlah kebaikannya, ingatlah pengorbanannya. Nggih napa mboten? Mas Irfan kali Mbak Fitri tukaran gegeran, eleng nalikane manten anyar, janjine hidup semati seiya setata. Ngono jeneng-eling. Abang-abang semut, Mas Irfan pejagesan, Dek Fitri badhe tumut. Terus Mas Irfanin jawab, "Apa iya lho Dek Fitri, omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti bato-bato kaya ya. Mas Irfan, Mbak Fitri, Bu, Pak, rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Nggih napa mboten? Ridhonya istri terletak kepada suaminya. Mbak Fitri, Bu, dadi nanti harus atas izin suami. Ridhonya istri terletak pada suami. Ketika sudah selesai akad nikah, ketika perempuan belum status istri, dosa senanggung wong tua. Tapi kalau wanita sudah status istri, itu yang menanggung dosanya adalah suami. Mula pola sapola kudu ngati-ngati anggone lali ibadah, ora gelem nglakoni salat, malah berbuat maksiat, ngumbar aurat, niku bojo sing nanggung dosa. Perempuan wajibnya adalah taat selama suami orang ngongkon maksiat. Loh, ini loh istri itu wajibannya taat kepada suami. Sampai zamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada seorang istri yang ditinggal perang oleh suaminya berpesan, "Dek, kalau aku belum sampai di rumah, jangan kau keluar dari rumah ini sejangkah pun, selangkah pun, karena aku tidak bisa menjaga keselamatan dan kehormatanmu." Ini tanggung jawabnya suami. Zaman semono HP rongene. Sing lanang perang, sing wadon ning omah diparingi kabar orang tuanya sakit sampai meninggal dunia. Istri ini karena taat kepada suaminya, mengingat pesan suaminya untuk tidak melangkah dari rumahnya walaupun selangkah, walaupun dalam keadaan darurat, orang tuanya meninggal sampai dikuburkan. Ya Allah, isane nangis tok tapi ndak wani metu ka omah. Suaminya pulang, istrinya menangis, sing lanang melu rumangsa salah. Tapi akhirnya datang ke tempatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
menceritakan keadaan yang terjadi. Napa jawabannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ketaatan istrinya kepada suaminya menjadi penggugur dosa bagi orang tuanya. Masya Allah. Lu niki, maka seorang suami nalikane gegeran tukaran, ingatlah pengorbanan istrimu. No, berkorban le taat kepada suami, meninggalkan orang tuanya urung nalikane hamil sangang sasi 10 dino mangan ra enak ora jenak, melumah kaya tumpeng mengkurem jomplang, mlaku kaya panjat dran ben urung nglairne totoane nyong kapok lu kok ngeden orang tahun meteng maning. Ya Allah, bertaruh nyawa dereng mangke nalikane putrane pun lahir. Ya Allah, istrimu mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putrimu ibu. Nggih napa mboten? Urung resik-resik omah, beres-beres semuanya. Lho niki suami ingatlah perjuangan istri. Maka seorang wanita sholat wajib dilakoni, sing poso wajib dilampahi. Nuwun sewu Mbak Fitri, puasa itu Bu, halo, wanita itu sing wajib utama sing dilakoni poso niku poso wajib. Nek perkara poso sunah niku senadyan to apik, tapi kalau status istri harus atas izin suami. Suami gak ngijini, ojo pisan-pisan jenengan niku kok nekat poso sunah. Sing kakon njaluk diladeni, "Mas sesuk poso sunah." "Lho lho, Dik, aku mumpung ning omah, mosok aku mbok kon poso meneh. Ngaplu aku sampe budal lho, Dik." Jenengan nekat poso ngladeni sing kakon megah. Poso sunahe apik, tapi enggak ndadekake ganjaran. Karena apa? Menolak keinginan suami. Pangamu kok ngladeni bojo kuwi malah ganjarane akeh. Iki nek perkara poso sunah lho. Nek perkara wajib sing kakung umpamane kok ngelarang niku malah sing lanang itu dosa. Maka seorang istri tidak boleh untuk mentaati. Tapi nek perkara poso sunah niku iso ditinggal nek sing kakung ora ngijini. Niku istri sholat wajib dilakoni, poso wajib dilakoni, menjaga kehormatan diri, kehormatan suami, taat kepada suami selama suami ora ngakon maksiat, mbek seneng akhirat kari milih mlebu swarga lewat dalan ngendi mawon. Allahumma maka berikan pelayanan terbaik kepada suamimu Mbak Fitri. Ya ladeni, monggo Mas ngersakaken dahar napa sayang niki unjukanipun ngono ya. Berarti kan suamimu dilem titik rapopo. Ya Allah, bojoku mundak ganteng deh cintaku. Jenengan gak gelem ngeladeni, gak memperhatikan suamimu di rumah. Di luar itu banyak wanita-wanita yang siap memperhatikan suamimu. Kok ngono? Nggih, Bu. Halo. Ya termasuk aku barang. Aku kan juga wanita. Jadi awake dhewe iki gak gelem ngladeni memperhatikan suami apa yang jadi kebutuhannya. Di luar banyak yang memperhatikan suami kita. Pangapunten lho nuwun sewu. Ya Allah, piyanten kakung niku nek dialusi ngoten kadang-kadang sing kakung niku gampang lek kepencut tok. Nggih napa mboten? Neng omah diladeni karo bojo panganan enak model kaya napa kemon muni matur nuwun angel ra karo-karuan. Jajal ning gone warung, monggo Pak, kopine dipun unjuk. Matur nuwun lho Bu. Piye? Terjadilah obrolan kok piyambak lho Pak. Duwe teng pundi? Lah wong awake jare ngomong ra penak. Ngoten niku. Mula perhatikan suamimu dengan baik. Pak, halo. Bapak, Mas Irfan, pengen diladeni Mbak Fitri sing apik. Bapak pengen diajeni, pengen dihormati kali garwane nggih Pak. Syaratnya 3 Mas Irfan. Pak, syaratnya 3. 1 ojo lamis, 2 ojo egois, 3 dompetnya ojo tipis. Mantap. Nggih mboten Bu. 1 ojo lamis. Jangan napa niku bermain lidah. Nang kene ngomongi setia, jebule nang kono simpenane akeh. Ning omah leh muni cuma kamu sayangku di dunia ini.
aku di dunia ini, tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Neng muni kan ngono neng omah. Ya Allah, jarene satu-satunya jebule ning jaba gendane pirang-pirang. Aja lamis, tapi ku ra sing kakung tok, sing putri ya ngono. Halo. Bu. Mbak Fitri, sing lanang kerja nyambut gawe ning omah jenengan ya kudu jaga harga diri dong. Aja sing lanang kesel nyambut gawe lah kok sing wedok pir sopir aja nengah-nengah. Pir mampir mumpung bojo kurang ning omah. Ya ra genah. Mbok ngelingono manten anyar nek muni kaya ngono kae. Ham tumhari sanam, ham tumhari sanam, jane men के कसम न जुदा होंगे हम तुम्हारे सनम, हम तुम्हारे सनम. Melu ngerti artinya? Gak. Nek muni jarene cintaku hanya milikmu, sayangku. Cintaku hanyalah milikmu. Selamanya kita tidak akan pernah terpisahkan. Cintaku hanya milikmu, oh sayangku. Pren. Makanya rumah tangga niku magfirah, saling memaafkan. Duweni salah gelem njeluk ngapura, nek dijali ngapura ya gelem ngapura. Ngelingono lho manten anyar ngene iki kaya yak-yak mlaku gandengan, kesa dipijeti, kesandung ditulungi. Ya Allah ngentut sampai delik. Mangane dulang-dulangan, mlebu mobil lawang dibuka ning munggah mobil bokong disangga. Dandan suwi kaya apa panggah dinteni. Lho nggih napa mboten? Anyar jajal kawak. Ya Allah, mlaku gandengane wegah malah dikipatne. Jenengan nggih ngoten niku, Bu? Ya Allah, jangan dapat dinget putune Raden Seno. Iki gandengan protoli dosa iki. Gandengan nang ndi Pak? Nang ndi garwane digandeng nggih, Pak? Tenan niku, Pak. Yakin niku. Sebab niku ada hikmah. Selain merotoli dosa, niku juga mengamankan perekonomian, Pak. Dolan-dolan nang pasar bojomu gandengan Pak, pomene nang mall. Tenan protoli dosa ya karo nganu Pak, ngatur dompet, Pak. Wong wedok ora digondeli, saben toko dienggoki, Pak. Tapi yang nuwun sewu, Pak, mulyakne istri rezeki jenengan dilancarno karo Gusti Allah. Allahumma siji aja lamis, loro aja egois. Rumah tangga bukan paling tapi saling. Ketelu dompet aja tipis. Golek rezeki usaha sing halal sing diridani kalih Gusti Allah. Mas Irfan, rezekine pengen lancar, senyumnya istrimu yang jadi kuncinya. Nuwun sewu Pak, nenggone bojo cetil nggih Pak nggih. Sing loman aja medhit Mas Irfan. Sedekah utama seorang suami itu adalah kepada istri dan juga kepada keluarganya. Niku lawange rezeki. Allahumma amin. Allahumma amin. Aja sampai ning gone bojo cetil sedangkan ning jaba lomane ra karu-karuan. Penyanyi sawer ning bojo cribalah. Ya rezekimu ya bakalan crit ngono. Nah iso ning oleh bojo niku sing akeh. Aja nganti lali sedekah amal jariah ingkang sae, termasuk nyenengake keluarga, nyenengake tiang sepuh, termasuk sedekah amal jariah di luar. Ngapunten, duweni keturunan, duweni anak, wong tuane kok tirakate riyadhohe seneng sedekah amal jariah. Insyaallah putrane jenengan nek duweni masalah digampangake karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma.